يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغ الوسيلة، يا ربي خصه بالفضيلة، يا ربي وارضى عن الصحابة، يا ربي وارضى عن السلالة، يا ربي وارضى عن المشايخ، يا ربي فارحم والدينا، يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي وارحم كل مسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي واغفر لكل مذنب، يا ربي لا تقطع رجانا، يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي بلغنا نزور، يا ربي تغشانا بنوره، يا ربي حفظنا وأمنا، يا ربي واسكننا جنانك، يا ربي أجرنا من عذابك. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد عليه وسلم. يا ربي وارزقنا الشهادة، يا ربي حيطنا بالشهادة، يا ربي وسلي كل مسلم، يا ربي وكفي كل مودي، يا ربي نختم بالمشافى، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي نختم بالمشافى، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الثاني وترجيع فتياجي رأس العالمين، يا أهيل الجود والكرم، يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان وترجي الفتي جيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم، يا رسول يا جيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم، نحن جيران حرم الإحسان والحسن، نحن منك من ذي سكنوا وبه من خوفهم آمنوا وبآية القرآن أنوفة فينا أخوان، نعرف البدح وتعرفنا، وصفا والبيت يلفنا، ولنا الملا وحكوا بنا، فلمن هدى وكن وكوني، ولنا خير الأنام أبو علي المرتضى حسبوها إلى السبا لننتسب نسبا ما فيه من دخل، كم إمام بعده خالفوا بدأورفوا بهذا الوصف قد وصفوا من قديم من دار والزمان، مثل زين العابدين علي وابنه الباكر خير ولي، والإمام الصادق الحافل وعلي ذي قوم الذين هدوا ودفت لله قد سائدوا ولغير الله ما قصدوا. ومع القرآن في قرني المصطفى طولي وسفين النجد إذا خفت من طوفان كل أذى حاسبي ألا تكونوا كذا وتسير بالله وسائل صببا فنا ببركات وأمن كنا بحرماتهم وأمتنا بطريقتهم ومؤافاة من الفتن وأمتنا بطريقتهم ومؤافاة من الفتن وأمتنا طريقتهم ومؤافاة من الفتن. سلام عليك يا ربي أنت بشرتي حتى تجيرة العالمين يا أبي الجود والكرم حتى تجيرة العالمين يا أبي الجود والكرم. Ayo, alhamdulillah, kentenan. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث الوارث المانح السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب يسبحه الآفل والآئل والطالع والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والزائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب. لا إله إلا الله. حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه القوالب. خلق مخا وعظما وعددا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا بنظم مؤتلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله. كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأنيله المطالب. فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وآوك من الذنوب إليه هارب. فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولا يعود أحد من القوم وهو خائب. لا إله إلا الله. فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب. اللهم صل وسلم وبارك. قيل هو آدم قال آدم به أنيله أعلى المراتب. قيل هو نوح قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خلقه من الأهل والأقارب. قيل هو إبراهيم قال إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب. قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته هلة الوقار؟ وتوجهته بتيجان المهابة والافتخار، ونشرت على رأسه العصائب. قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب، يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya monggo sareng-sareng maos napa menjiwai Diba. Dados kitab Diba niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali ya, sing gadah Sohibu Simtid Duror. Alhamdulillah utawi sekabehane puji lillahi kagungane Allah al-qawi kang kuat, al-ghalibi kang menangan. Menangan iku maknane ora tau kalah, sing kersane Allah mesti terjadi. Ya wa ghalibun ala amri. Al-wali zat kang banget sayange, banget nguruse. Maksud wali iku sayang utawa ngurus nggih. Mulane diarani wali amri sing ngurus urusan apa sing ngurus urusan. At-talibi tur zat sing nuntut, sing golek. Misalnya Allah talibun laka khairan, Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Jadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sangka kata baksu. Al-waris zat sing maris. Jadi kowe kok ben nak mati wis kabeh bali ning Allah. Inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha. Al-manihi zat sing paring. Ini bahasa Arab peparing minhah. Jadi ana wong nak entuk beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa minhah, berarti entuk peparing. Asalibi kang iso dedel, sing iso ngilangi nikmat. Jadi Allah ya apian, tapi nak kowe saenakmu dhewe, Allah nganggo status salib yang bisa menghilangkan nikmat itu, napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil kaini, Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al-kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa kainun barang sing ana. Wal ba'ini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda, Allah pirsa. Jadi kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda Allah pirsa. Nafas untuk apa, kowe ngidu kanggo apa, yang keluar dari fisik kamu apa, semuanya Allah pirsa. Wazaili lan pirsa barang sing ilang. Wazaifi lan barang sing budalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ape surup. Mangane jare Nabi Ibrahim innahu inna la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal ma'ilu lan barang sing condong, sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa tali'u lan barang sing muncul. Lan jarene tulu usyamsi mergo muncul fa huwa tali'un. Wal gharibu lan barang sing surup. Mulane darane hurufus samsi. Wa yuwahidu lan ngijekno mentauhidkan hu ing Allah sapa annatiku wong sing ngucap wa suami lan sing meneng. Jadi wong soleh-soleh iku ngomong ya ngomong tauhid, nak meneng ya mikirno napa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong ya urusan dunya, meneng ya mikir dunya. Wal jamitu lan barang sing atos kaya watu barang kabeh ya maca tasbih, wa zaitu lan barang sing cair kados banyu. Sangka kata zaba yazubu zauban maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak, doroba maknane gerak. Doroba iku lafaz sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba, gawe napa doroba. Kados napa inna Allaha la yastahi ayyadriba maknane ayyaj'ala napa? Ayyaj'ala. Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa? Ayyadriba napa? Yadribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Di adlihi lan adili Allah asaki barang sing menang. Wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadli Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Jadi gampangane manusia yang aktif kadang menang ya mergo fadli Allah, engko gerak ya mergo fadli Allah. Jadi gampangane kowe menang ning kamar ya kersane Allah, gerak ya kersane Allah. Dados napa walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah. Tapi Allah ngendikan wa huwallazi yatafakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Jadi kuwi aktivitas ya kersane Allah, gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Ngene rasa mbok ketingin nemen-nemen wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakim bonute Allah dat sing bijak. Azhar kang ngetokno sapa Allah dadi ahikami ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaib lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib. Wong kere melarat ra duwe dhuwit elek ra payu rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes ora ndek apa-apa nak guyu kok bianter. Nah, iku Allah kabeh sing ngersakno. Wah, iku ajaib apa? Ajaib. Lah nek ora anak presiden guyon iku cek biasa, anak iki gedhe guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat ora duwe dhuwit. Duwene sarung tok ora kober kaosan tapi nak guyu. Kok banter napa? Lah iku keajaiban napa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan tapi Allah iso ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh iku ya rada angel modifikasine rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Iku tetep iso wae. Kok Allah tetep annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa tetep Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka, dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih, santai kan wah. Bengak-bengok. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'assur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka, saya bisa bikin orang tertawa, abka, dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya yes, ngono pangeran kersane. Mulane nek ana santri guyu mbarno iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Yes, kebayang ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti pitarki pihadil kualibi ing dalem nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Bagaimana kolab tuh haikal, haikal itu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini. Ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing finazuril aini. Ya tak warai ben dadi wong alim. Ya dunya iku mesti ana loro, ana hakikat napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal napa? Dipasrai akal. Tapi manusa iku ya kedikte utawa terkooptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zahir. Nama hakikat dan zahir. Misalnya gini, rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus ditutuki kentong ben butane ngire ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nazaril aini. Hakikatnya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi enggak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, apa sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah ku wajibil wujud, tapi ra kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimbi ati yahsabu dzum'anu napa ma'a. Ana fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Nah, di sini ini jenenge Allah sing menertibkan itu semua fi tartibi tarkibi hadhil qawali. Nah, itu dasar ilmu tafsir, ya dasar napa ilmu tafsir. Mulane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya napa? Ar-ra'i yang melihat ya, ra'in fa huwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, ya, Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok faiza asyamsu ghariba. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilahno Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu Ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu gharibatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nazaril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikat ora tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning arra'i yang melihat, wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum, karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Ndak menyentuh hakikat. Nah, jadi itu misalnya aku kaya wong-wong ndarani kuwe, wah santri-santri iku do hafid, ai fi ru'yatihim apa? Utawa fi dzannihim apa? Utawa fi yakinihim al-khati, dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita koi, apa saya itu hafal Quran, ra'aituhu hakadha. Kowe aja muni huwa kadzalik, keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Yang bener kok azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok iki, ya ketok. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha taghrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ana hakikat, ana zahir. Ya ana zahir jenenge fi nazaril aini. Lah mulane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa summa yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu fi nazaril aini, karena mengembalikan kamu kowe wis matek jadi lemah, jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumal ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Jenis fi nazaril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu enggak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae, kun ya dadi kabeh. Tapi finalul ini tentu menciptakan langit bumi luwih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Fi nazaril aini atau fi nazaril makhluk apa? Fi nazaril makhluk, dalam pandangan makhluk. Wa illa inda Allah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel-angel gawe kowe cara nurutane. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kon kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane kan angel. Tapi Allah iku kabeh gampang pun bayar. Untuk bojo elek iso seneng iku angel gawene angel. Kadang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngresiki yo seneng ae. Iku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Lah ya seneng. Dalah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa unik. Dadi pangeran. Lho kabeh pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe delok bingung. Ngono kok paling ayu ayune nang ndi? Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngono iku paling ayu. Ora gak pikiran gak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Padha mungkin ratu kecantikan Indonesia didelok Afrika yo bingung, putih cempek darane ayu ayu. Ya, tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya, pokoke ning ilmu tafsir ana kaidah, sesuatu itu kadang dingendikan Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Enak menunjuk zahir ya ana akbar, ana ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir, nggih, napa ilmu inda Allah iku sawa, napa inda Allah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Kaya ngene lho misale, aku gawe wayang. Ya aku gawe wayang terus ono, misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Tarub. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu saya harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya tak gawe semuanya terjadi. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat yang mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir. Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman. Maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya, sampai Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analoginya, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain di bangunan. Itu kan kamu tahu, sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak kowe gawe cerita ning film utawa cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir, ya Joko Tingkir itu lakon. Nah, Gatot Kaca ya Gatot Kaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikate Nabi itu sebelum Nabi ada. Lah analogine kira-kira. Jadi kalau tak iskal kok wong modern, apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad apa ora ono hadis. Sing bener ora roh, ora kok ora ono napa? Ora. Ora roh cangkeman roh. Cangkeman wis meneng nek roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo dunya iku ono secara nazaril aini tentu nabi wujud ba'da Adam, wa ba'da Syekh, wa ba'da Musa, wa ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya kalau ini misalnya kan tulisan Alhamdulillahil qawil ghalib kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau tidak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanam pohon dulu. Akhirnya kertas sampai pohon di sini. Pohon kan. Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillahil qawil ghalib. Berarti ini kan mahallu nadzarika yang jadi pusat perhatian kamu itu ya mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti itu wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil qawil ghalib. Nah Allah kira-kira yang ngono lah, meskipun itu laisa kami sendiri seon, tapi sebab bayangno dari awal hubungannya Allah ya kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon dinar tak gekno bumi. Terus umat-umat sing bidol ngene iki digawe kok piye sing nak nabi iso nyafaati nak ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate? Kuwitin lah wong bulet-bulet. Wis kira-kira ngono wis pikir-pikir dhewe, pokoke ngono lah. Nak ora bangetan ora. Bengak-bengok nak muludan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak. Paling gak kan nak didelok Nabi ku adoh, wah semangat. Lah ya masalah wis ra paham terus ngono ngomong mbek ngantuk maca kan wis ra paham ra semangat. Kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Nah, paling gak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat yo paham. Tapi ora usah dadi santri dadi kiai napa apa. Ya jadi jenenge apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumut tafsir kaidah sitok. Nak Allah ngendikan iku mesti ana fi nazaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi zat sing mirsani barang ra ketok. Coba ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Kuwi kandhane kok angel. Mane ngaji dong ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah bersifati alimul ghaibi zat sing pirsa barang ra ketok. Terus warani barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir Allah kok muni ra ketok. Indawu gak ana barang gaib. Indawu zahir kabeh, mar'iyun kabeh, maklumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang gaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mane alladzina yu'minuna bil ghaibi ay binisbat ilaina. Dong lho. Alhamdulillah ya pasanan tenan ini ya enggak angger. Paham berapa mau enggak nggih. Niati nyenengno guru. Jadi wong muni paham kemungkinane loro. Nak paham tenan ya paham, nak ora paham ganjarane nyenengno guru. Dosane bodoni. Ora paham kok model nggih. Ya ya monggo pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoni. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusahno guru. Milih ndi? Mending gawe wis nggih. Mau tak istighfarno, gampang. Hubungan mbek Allah ku luwih gampang timbang mbek kowe, napa? Kok Allah ku dat sing apian, lan cara kaidah fikih atuk urusan mbek pangeran timbang urusan Bani Adam. Kok hakku wa mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Lah ini urusan mbek wong wah ribet apa? Buakhil ribet. Kamane kowe kodhok iku pangeran jaluki sepuro gampang. Lah nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami lho, ribet. Ya dadi mulane cara wong saleh-saleh waktu urusan mbek pangeran timbang urusan mbek Bani Adam. Mulane jare Sultan Nasori ana wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhab Sultan Nasori, kula termasuk pengagum Sultan Nasori. Ana wong desa takok Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ben nak sing kula mati sing ngisap sinten? Kanjeng Nabi ana lugu. Allah. Bagus lah kalau Allah. Terus wong mulai walai santai mulai. Terus diceluk kan Nabi. Betul rene nah. Kok iso muni bagus sih? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja. Lah nek sing ngisap polisi utawa raja bingung kula. Menungso ribet. Kanjeng Nabi akhirnya fakih hadzal arab. Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tau tak gaji, ora tau tak kei dhuwit, Allah ora tau tak tulungi, jute selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya. Jadi kan Nabi, ya Rasulullah, jimen aku mati sing ngisap sapa? Allah. Bagus lah, mulai nih, santai. Kanan terus Nabi. Berdua, ya maksudnya piye? Selama ini Allah hubungan saya baik. Lha tenan ana majikan mbok rewangi kerja, mbok rewangi loyal kadang dipecat. Jajal kita ngewangi Allah apa? Selama ini kita ngewangi Allah apa? Melok napa aras. Ayo. Meloroan ketika Allah gawe aras kan yo. Ayo jajal kita tahu meloroan bangun langit kan yo. Terus kowe ngentung agama yo ora, yo dikai mangan, dikai ngombe, yo dikai khayal. Bayangno di bojo ayu, bayangno urip sakinah mawaddah warahmah. Padahal kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap Allah itu apa? Nggak ada kan? Nak merusak iya. Oh, boleh dipangan oh. Ya, malah ini bener Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang ngisap Allah. Lho, bareng wis. Nabi ku penasaran. Iya kalau. Kudu ya ini. Maksudnya dia maksudnya. Terang. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya iku nut ya mazhab hadza mazhabul arabi wa hadza mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sultan apa? As-Sauri. Masyhur ngendikan Sultan As-Sauri. Wallahi saya ndak seneng kalau yang hisab saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua kadang cek ngaudit aduk pangeran, yakin ada. Wong tuamu lagi mangkel, podokno suwe-suwe jebule gak habis. Kadang cek ngundang-ngundang lho. Gunane apa tak pondok 6 tahun coba dadi ning ngene. Allah ora ngarang ngundang-ngundang kowe. Lah kok wong ngundang-ngundang piye? Wong wis pirsa aku batal gak habis. Jadi orang ngarang ngundang-ngundang kan wis pirsa. Masuk wis 10 tahun yo ilmu motok kene tok. Kan wis pirsa. Tapi nek wong tuamu kan wis dikhayal lho. Mondok 6 tahun dadi khotib, wah munggah mimbar terus laris pidato kan duwe khayal. Jebule bareng mulai menjaga kan. Terus ngono bangkrut to. Wah mesti mudat-mudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Dan Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal ya ora ngrugekno Allah. Dadi santai ora Allah. Malah ora kowe goblok ya wis pancen tak tulis ngono itu wis biasa. Sesuai rencana oh. Sesuai rencana. Dadi kowe pinter Allah ya ora gapok, goblok ya ora kaget, santai wae. Santai. Ya wis ayo saiki wis seneng hisab apa terus hisab wong tuamu. Hisab Allah. Lewat malaikat apa langsung? Sing ora tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur, napa? Sing syukur sebagai pangeran. Khalaqa gawe sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum nggih manane muh sumsum wa asman balung nggih wa adudan niku. Iki lho adud. Ya wong Arab nak darani kene iki napa? Adud apa? Pokoke wong Arab nak darani kene iki zira, nek mulai mriki niku adud. Wa urukon lan pira-pira napa otot, walahman daging, wa jildan kulit, wa sa'ron lan rambut. Wis iku lafat-lafat sing nggo nunjukno senenge ning pangeran. Binas min kelan susunan muktalifin kang serasi mutaraki ben kang saling menyusun. Jadi gamane semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Soale kabeh iku indah. Kabeh iku indah. Ya kira sembarang nak cara kiye-kiye nak mlepuk iku jarene. Bayangno misale iro madhep munggah nak udan piye ngono. Jarang saleng-saleng pun tenan bayangno. Piye bayangno nak iro madhep wah ora udan yo ono. Sing ame bayangno ngono ku ya sapa. Wong pengen ge macam ngisor iku wis didesain ben temur kok malah dibayangno ngono kanane. So nganggur-nganggur ribet. Memain sanging banyu dafikin kang dafik, manane banyu mani bahasa Arab memain dafik sing metune ra iso langsung. Ya krujuk kang metu apa mak mimpi antarane iga watarone antarane napa sulame punggung wataro iki lan tulang iga. La ilaha illallah ta'ala karimud dat sing apian. Yes wa wa anane karim apian lomo jenenge karim. Basato kang gelar sapa Allah li khalqi maring makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawahibi lan peparing-peparing Allah. Wis mau. Selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras, gawe langit, tetep digawe dhuwit. Lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan. Bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut. Kowe sayang bojomu ngenteni nurut ribet tekan syarat. Napa? Wong tuamu yang ngono gayane ngrumat kowe, sampeyan wis tuwek yo ngrumat kowe, ribet-ribet wis ribet. Wah, hubungan mbek makhluk iku ribet. Tapi Allah karimun basata li khalqihi bisa qakaramihi wal mawahib. Hubungannya selalu memberi. Yes. Wa huwa yut'imu wala yut'am. Adanya ngasih makan padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan. Wah, hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi, Allah memberi, Allah memberi. Hubungannya kita apa? Menerima. Ngono syukur ora iso sang geblek-gebleke wong. Wong ora iso syukur. Wong puluhan tahun digawe Indonesia sejahtera. Ngono musibah dilene musibah ini gak fair apa? Gak fair. Tetep nikmati Allah akbar wa akbar, jauh lebih besar dan lebih banyak. Yang jilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalem saben-saben wengi sila sama dunya maring langit dunya wa yunadi lan undang-undang sapa wa ta'ala hal mustaghfirin hal min taibin. Jadi bengi jam 2:30 jam 3 Allah turun sapa ge pengumuman sapa cung sing gelem istighfar, sapa cung sing gelem tobat, mau terus ditinggal turu misor kipas angin. Tekno wong tenan. Hal min iki ngono apa ora piye-piye. Santai ya. La tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum. Ge maksiat ya ora piye-piye, ge taat ya ora piye-piye. Pancen Allah iku Al-Qayyum, zat yang berdiri sen. Cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngorok, cek nemene. Tapi untungnya Allah Rahman, ini kok ya ora apa-apa. Lane masyhur anekdot ning Madura iku masyhur. Ana kiai, santrine udah biasa kodok subuh, padahal yo krungu adzan apa? Krungu adzan. Terus bareng kiai ini ning pondok dehem, santrine langsung salat kabeh. Kiai ini ngamuk. Kamu itu santri apa? Ketika Allah yang manggil gak langsung bangun, ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah itu langsung, tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Sebenarnya santri ini jawab jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Ya. Ya santri ini jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Ya. Nah untungnya santri pas ditanya ini, pas kiai ini didolani kiai ini, didolani master suhune. Terus dikandani kiai ini, yo nek iku bener santrimu. Oh, nah itu bener santrimu. Kami itu santri apa? Dipanggil Allah enggak langsung jumrega, enggak langsung bangun. Tapi nak aku sing murah langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jadi santri ini santri karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Hebat. Sing cerita kula ki Madura. Ya piye Madura sing insaf cerita. Terus dari untungnya kiai ini mau pas ana suhune, dadi rawani ngamuk santri. Oh, nah itu bener santrimu. Terus dari kiai suhune, iku santrimu iku saleh boyongmu salim. Ah, serius. Ya ta ngono lho. Urusan mbek kiai itu luwih ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Allah iku apian. Gak ribet apa? Allah iku apian gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Akhirnya waduh mata itu. Lah waktu kiai mbek Kanjeng Nabi, wong lu gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodo kiai misalnya ngene. Pak Kiai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Wong mesti ngamuk. Oh, ora mungkin. Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah ora harapan. Karena Kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetep luwih gampang urusan mbek Nabi timbang mbek kiai. Yakin harus yakin. Cuma masalahnya iki kedaftar ora iki dengan kelakuan ngene iki kedaftar dadi umat itu ora. Wis mbok didaftarno wis didaftar wis. Alhasil kita ben tambah mahabbah ning Allah ben Nabi Rasul lewat maca hal-hal seperti ini ya, lewat maca-maca hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min tali fi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa unilu. Terus fa'in fa li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Jadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Mulane ana la yunilu berhubung ingsun unilu. Berhubung nasab napa fa unila. Mongko ngekekno ingsun hu ing wong al matalib ing sing digoleki. Kalau rakyat mongko lamun ningali sira al khuddama ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal aqdam ing atase pira-pira dramaan. Akeh wong soleh-soleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat wa qad jadu bidumu isawakit. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma baina nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ora sing tobat wa khaifun li nafsi yu'atib, ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modo wa abike minaz-dzunubi ilaihi harib ono sing lari dari dosa. Sajane wong saleh ngene iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nek niatem turu kipas angin nek mati rahmate Allah, muga-muga disepuro pengeran. Muga-muga disepuro pengeran. Gusti kula sak istirahat sesuk terus. Wis ora terus mateng ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu, tapi niate ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Aduh. Ngopi ngono ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane semangat. Aduh, ribet wong-wong amatir ini seribet to. Lah ngono ku pengeran yo ra piye ya, Bang. Pengeran yo ra piye. Lah wong kuamu sing bengak-bengok. Nah, pengeran yo santai wae lho. Selama ini kan baik-baik saja to. Nanti 6 tahun 7 kali bodoh ya santai. Wong tuamu sing geger wong. Karena ndak sebaik Allah. Napa? Wa hakul adami iku mabniun alal musahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamaha. Pangeran iku gampang. Enak kok urusan mbek pangeran enak. Mulane kula niku seneng dhewean mbek pangeran sowan tes. Roh manusa iku pusing. Pusing-pusing. Fala yazaluna mengko ora disir-disir sapa wong akeh fil istighfar ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan warina duyul hoyahid ing akhire pira-pira kelalian. Hoyahid hoibah manane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya si siang. Wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari duyul hoyahid. Duyul jamae delun delun ku akhirus sa. Mulane kados sarung ngeten iki sing ngisor jenenge zailun napa? Mergo akhirus sek jenenge apa? Zail. Mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal napa? Mudayyal mergo di paling bawah napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh faqat fazu hale teman-teman entuk sapa akeh bila masuki kelan barang sing digoleki. Karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Misalnya si istighfar ya kasil di sepuro pangeran, sing kepengen tujuan ya kasil tujuane disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrakulan metu sapa ngake ridal mahbubi ing ridone dat sing disenengi. Walam ya'ut ahadun lan ora bali sapa ahadun alqami wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji iki ono sing lakoni. Lakoni lho cung pisan-pisan. Wis ora misale ora bedino pisan-pisan. Paling gak iku tau nglakoni. Dadi nek ketemu malaikat tau nglakoni. Nate ngawur dadi. Ping piro pisan tapi tau. Lah ora tau blas ribet ya lho. Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ora perkara istighfar niate no. Kere utange akeh, terus eling pangeran. Asline ora niate eling. Gara-gara kasusnya akeh. Eling pangeran. Terus pangeran dilibatno. Asline ya ora tau eling pangeran. Barang utange akeh terus eling pangeran. Dadi elinge krana utang ta krana Allah. Eling utang terus eling nek ana Allah, Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal ora melok duwe utang. Ribet. Ben rabi ra payu rabi terus donga Allah dilibatno. Ya Allah, istajib doa. Malaikat kabeh difatihai nggo apa? Wasilah dari malaikat. Aku ora ben rabi sampe kowe. Mulane eling pangeran se dalam keadaan tidak butuh eling pangeran se. Pancen ijazah Nabi asine ngono. Jong kowe eling pangeran se dalam keadaan ra butuh. Engko nak pas butuh Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah. Pas butuh lagi. Eling ngono kon mandi bilek dul terus. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko mau suci Allah ta'ala. Kelawan mau suci Allah ta'ala. Jadi subhana iku masdar sing fa'il napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu ma kelan suci Allah ta'ala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaan Allah iku raja sing aujad kang mujudna sapa Allah nur nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah. Qabla yakhluqa jeringe gawe sapa Allah Adam ing Adam minatini sanging lemah sifate Adam. Jadi minati ini buatan ta'aluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng pundi? Adam. Mergo nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minatini saking tanah Allah iki kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Ya mesti gawe manusa kok pasir ya ribet to. Ya misalnya kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materi mu kok tanah sing apa? Liyan, mulane nek tiba iku ya ucuk utuh kok pasir hancur kabeh. Mulane wa aradalan nentokno sapa nabi, arada mempertontonkan sapa nabi, mempertontonkan sapa Allah wa aradalan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa ta'ala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajalul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae lho eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan batas Jumadil Kubro, misalnya seperti ini. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Hari Pak Karno bikin PNI, bikin ini. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya, sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu. Paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujudat bin Nabi, dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logikanya. Mohon kalau waca saat ini. Nah, lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini disebabkan sekila huwa Adam. Niki kula nate dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kula ngaji berjanji kan tidak gini Bang. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ora khatam ya mau macane sampean khatam bengak-bengok wis. Pokoke iklan apa? Iklan. Kila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila den dawuh napa ngene. Jadi Allah ini Allah ada dialog, apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan, berandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa? Pertanyaannya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamitslihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Kila den ucapno apa ngene? Huwa Adam, ini pakai tanda tanya, huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gamane ngeten lah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dekne panitia napa? Jadi malaikat yo pirsa. Skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat ya pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji, terus pindah turu saka omah pindah ning pondok, mondok dibangkon ngarit, semua macam pirsa kabeh apa. Ya ono sing mondok ben alim, ono sing mondok ben dadi mubalig, ono sing mondok ben jaduk, itu pirsa kabeh. Ora ora kasil jaduk ya berpura-pura jaduk rambutnya gondrong itu pirsa kabeh. Pirsa kabeh. Lah aku kon lanang ya ora iso, nek mate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki bendarane jaduk. Gondrong. Dhisik nek ana wong gondrong iku dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nah saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda rugi ya sini rugi karena cara pandang orang beda. Aku celing cilik kula nek ana wong jaduk iku terkenale rambute iku ora tedas dipotong. Akhire kaya adus dhisik mitose ngono, aduse pendak syukur ben jaduk. Ya iki ya ora pancen males. Rugi pokoke niru-niru wong dhisik iku rugi. Paham kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakno Allah, itu malaikat takok, "Ya Allah, apa itu Adam?" Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Ya iku mangane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Dadi kila den dawuhno maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Kula paket tenan nih, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun kitab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rileks. Sekolah dawuh sapa Allah? Adamu ta Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, salah rujuk lho. Adamu kala jawab sapa Allah. Adamu ta Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu ngekei ingsun hu ing Adam a'lal maratibi ing dhuwur-dhuwure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nganti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe pangeran, ora yo ora Adam. Kila didhawuhna huwa Nuhun, apakah nur itu Nuh? Kala jawab sapa Allah, Nuhun utai Nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju slamet sapa Nuh minal ghorofi sanging tenggelam. Wayahliku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh. Cek sing nentang minal ahli cek keluarga wal aqarib lan kerabat. Sing masyhur ya Kanan mbek bojone napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok iku bali lho, malaikat ya men takok. Nah mboten Adam napa Nuh niku? Ora, Nuh dhewe wis slamet ya mergo Nur Muhammad. Paham? Nah mboten wonten Ibrahim sing takok ya brengkel saja takok. Paham? Dadi wong brengkel iki wong takok wis kunane kuno, macam malaikat nek kadung takok iku brengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten lho Gusti? Ora dene lebak-lebak sewa. Ah sono malaikat ribet, malaikat yo kadang ribet. Malaikat yo makhluk kadang yo piye pengetahuane kadang yo piye ora pas. Wis ngomong jo kowe kualat nek wis. Lha kok Gusti. Lah awal ge tebak-tebakan nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa nur sing spesial lho. Ala taqil arsy karena nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Ning gone napa saka-sakane aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, nur niku sinten? Nah takok sinten tok lan apik ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Gak Adam niku barokah nur iku iso mulya. Nak ngoten nak Nuh. Ora, Nuh dhewe slamet barokah nur iku. Ya rung dijawab nak jenenge Nur Muhammad. Nak ngoten Ibrahim. Gak Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten lho Gusti? Ora menebak lho. Ribet malaikat. Ya ribet menak golekane malaikat sing kokak takok. Kokak takok sopo. Aku rawani golek iki ketemu karena akhire tuntas. Nah ulama dikai hak. Dari ulama sampeyan niku nek mlebu swarga mbek pangeran dikai hak. Kon mlaku-mlaku sik apa? Mlaku-mlaku sik. Demi ora rencana golek iku ribet. Ribet. Kila den takokno apa ngene? Huwa Ibrahim, nek mboten Nuh. Pertama Adam ya, nek mboten Adam, mboten Nuh, berarti niku Ibrahim. Kala dawuh sapa ora ya ora Ibrahim. Ibrahim uti Ibrahim bi sebab nur. Ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pasti kurang dijawab Muhammad. Berarti rujuk bihi kawan nur iku taku dadi jumeneng utawa dadi eksis apa hujjatu hujjah Ibrahim ala ubadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku sik eling bangun antangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya barokah nur iku. Cek bantai, kila wa Musa, ngoten ra Musa. Dadi malaikat ngono kono, dene mesti ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mok menggurui sithik lho maksudnya dene kan. Wah, berarti Musa Gusti ngono dadi dene. Ah, serius. Napa? Ribet. Sekolah dawuh sapa Allah Musa aku ya anak Musa dulure. Mesti cek keluarga walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad. Ya anak Musa serodok member, tapi ku dulure gak Musa. Musa iki habib banget tak senengi nak Musa kalimu wa mukhad. Musa wis biasa tak omongi langsung, tak ngendikani langsung. Cek belan kila wa Isa. Nah wonten nggih Isa. Saya kene jelas ono kowe gak ono terus gak mungkin mlebu. Gak mungkin. Kila wa Isa qala dawu sapa wa Isa te Isa iku yubasyiru. Sing ngekeki berita gembira sapa Isa bilan Nur Muhammad. Wa wa tawi nur iki bene nubuwatihi ning ngarepe kenabiane Isa kal hajib kaya dene hajib kaya dene alif. Lah itu pas Isa itu saat pangeran ngendikan Isa, yo ora Isa, tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah di ya. Paham ya? Jadi guys mirip wa wa bene nubuwatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali, ibarat idep ambek wong. Iku jenenge apa? Wa mubasyiran bi rasuli ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. Lagi jujur kila saman mongko te sinten hadzal habib te wong sing jenengan seneng ini al-karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqar ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjah lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho. Hu ing iki lan nur bitijanin mahabbah lan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiyang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasarta lan gelar panjenengan ala rosi ala saib ing pira-pira simbol kehormatan. Semana asoba yo ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis mboten nebak nih, mun mboten nebak. Akhire kala dawuh sapa wa huwa tenuru nabi niku nabi istakhratu kang milih ingsun ing nabi min ayyin wae sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Lah nabi iku ya mutu kamudut sapa abuhu abae nabi wa ummu lan ibune nabi wa rasul lan rumah duwe nabi sapa jadduhu mbae nabi. Suma amuhu mongko nuli pamane nabi asyaqiku Abu Thalib, paman kandung. Akhire Allah jawab, ora iku ora kabeh. Sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Mane iku mbae nabi. Terus sejarah piye? Nabi abae kapundhut, ibuke kapundhut terus di rumah. Nah, bareng bae kapundhut di rumah kamane. Terus di umat koyo kowe-kowe sing arep-arep syafaate. Dan menawa terus nabi. Di umat sing ra jelas ngene iki sing arep-arep syafaate. Kon tahajud ra gelem, kon kiamul ra gelem, tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah sik percaya syafaate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ya bener sithik wae. Bener nemen-nemen ya ora bakat wis wae. Ya jadi iki cerita niki sanad jadi lepas dari banyak Islam modern, Islam kota. Biasanya kadang-kadang nggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nak Kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir Kanjeng Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua. Mulane ana barang binadzuril aini, ana dzuri hakikat. Ya contoh paling gampang, kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau tidak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, nyebut Mbah Karim, nyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Podo, alam raya ini didesain untuk Kanjeng Nabi. Laulaka ma khalaqtul aflak. Andai kan tidak ada kamu Muhammad, saya tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi manggon di bumi kan. Akhirnya Allah di bumi sih. Tapi tetap Nabi mahallun nadzurillah sing jadi pertimbangan utama. Nah, itu belane ana ilmu dohir, ana ilmu hakikat. Yes, iku gunane pasanan iku. Tapi sing nerangno iso kuwi kok bulet mesti bulet ya. Dadi kena makome rong ora usah melok nerangno, engko dadi ribet ilmune rusak. Wis pokoke sementara rong paham tenan wis pokoke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses kabeh apa? Proses. Nah, lha nek sing nerangno tenanan wis pokoke mau ono ngaji keterangane iku ono Nur Muhammad. Lha iku piye? Kila wa Adam. Malah kesane alim bahasa Arab ya, wah. Maksudnya piye wis manani dhewe pokoke ngono. Qila wa Adam. Nah jadi huwa Adam huwa Adam karena ini bentuk pertanyaan. Sama sih ingat saya pernah ngaji Mbah memang gitu. Huwa Adam huwa Adam. Ayo tunggu coba qila huwa Adam. Ayo gentenan. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قيل هو آدم قال آدم. قيل هو آدم terus wakaf sekolah. قيل هو آدم قال آدم به أنيله أعلى المراتب. قيل هو نوح قال نوح به أنجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب. Jadi sana nggih mau diwakafno satu-satu. Qila huwa Adam. Mergo qaile iku asail napa? Qaile niku asail penanya, terus qala niku mujawib dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala. Makanya bacanya ben ketok paham. Paling gak ibu-ibu paham ya. Pokoke macane qila huwa Adam maka napa? Terus qala ya sing keren napa? Qila huwa Ibrahim qala Ibrahim bihi taqumu hujjatuhu ala ubadil asnami wal kawakib. Qila huwa Musa qala Musa quhu walakin hadha habibun wa Musa kalimun wa mukhatib. Qila huwa Isa qala Isa yubashiru bihi wa huwa bayna yaday nubuwwatihi kal hajib. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته خلة الوقار وتوجته في تيجان المهابة والافتخار فنشرت على رأسه العصائب. قال هو نبي افتخرته من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه وينقله جده ثم أمه الشقيق أبو طالب. اللهم هذا الإنجيل أيضا في اللهم صل على محمد صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إنجيل نوركم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. إنجيل نوركم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. رجعنا لكل خير فسامع الفرق والأصول. رجعنا لكل خير فسامع الفرق والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. سلاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. سلاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. اللهم صل.